sing linggih do ngadeg sing ngadeg do linggih nek ora ngerti aku mau jelasno Halo Pak Atu. Pak Atu halo. Lo uget. Hus. Lo uget Pak Atu halo. Nong dile. Oh gue Pak Katelan. Oke ayo ayo Pak Hus. Urung sunat ngerti wong ayu. Gue ayo Ca. Nah. Ayo Ca. Salaman Ca. Salaman cara Cina. Sret. Sret. Ya. Yes. Sukir iso ana salaman cara Cina kok iso kepengin. Kurang siji. Hao. Hae. Kurang siji. Sarwono tak dodok. Coba Pak Kawi saking Bandung. Ayo Pak Kawi. Ayo Pak Kawi. Ayo. Nganggo topi aku nganti ora roh. Dodok gaget ae kok kudu tayo bae nek iso. Mriki Mbak Kawi, wingking. Rikane buri kene. Oh, dicawisno. Oh, cawisno, Mbah. Nyong ijolane pera-pera. Oh. Hoi. Waduh, mateni wong. Oh, oh. Cara kuno ya ngono cara kuno. Nyampe cara kuno ngono. Cara saiki ora. Patenono ngono ning jongono. Rasane atiku serius waku aku wis bocah gunung kono ning jongono ning jongono urip ana kutha gedhe isini
Galuh. Ayo le. Menggok. Iya, lo. Oh ya. Mumpung, oh ya. Menggok. Ayo. Lo. bar kok sampur ya wale sampur. Ayo mbok iya. Mbok iya. Heeh, apa Mbah kowe njaluk gending apa? Kembang kopi. Jalukane gending kembang kopi. Iya njaluk. Iya cocok. Cocok. Iya njaluk kembang kopi ya. Kuwi Yayan, kuwi. Kembang kopi blandong. Ya. Blandong. Ganteng apa urung payu. Urung payu. Urung payu piye? Kembang kopi. Blandong. Iya, pokoknya enak. Caili walane di
Ora pokoke. Lah terang. Lola dendung dendung do ya ho isya Ajeng ceri melangir nek kelopo sing wis karya wangi kebange kopi Reteng turut gagang Cemplorat kaya salapan godhong ijo Gedung hijau awe-awe marah hati Padayam tentrem Nyawang kopi hati Nehayam Kopi gede Tandurane Wis metu wae nah iku geno Setahun sepisan Munduh kopi biasane kowe abang-abang Boy abang-abang renteng-renteng Renteng-renteng dombolane ha Kopi tibane glamar oh, Sisa luar Iku arane enak kopine yayi kopi kunir ora kopi tempur ora Wis matur nuwun jembah Ah. Mampreng oh senang yo Kenes nenes ejarane Segeng kang poro miarsa sumari wis karya wangi kembange kopi krenteng turut gagang cemplorot kaya selaka godhong ijo ngawe-awe marah ati padha ayam tetrem nyawang kopi atine ayam kopi gede tandurane wis metu Halo. setahun sepisan untuk kopi wis biasane woi abang-abang renteng-renteng dombolande kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane walang keke oh Ris-risan timur yo Anise yen lagi lamun Walang kakek menclok ning tembok Abur maneh menclok wit pari
Jan. Keliru. Ora iku, anakku sing iku. Sing semek, Pak. Sing gemoy, Pak.